Gebuk puyul. Kaya adat sabene, ing wayah tengah wengi, Yuminul menyang pawone Juragan Karkiat sak perlu adang. Wis welasan taun Yuminul dadi jurudang ing omahe Juragan Bawang iku. Tugase saben dina adang sega. Adange ping 3, bengi, esuk lan awan. Adang kanggo wong sak omah lan para buruh nandur bawang sarta buruh macul sawah. Buruhe Juragan Karkiat pancen akeh. Yuminul kudu miwiti adang wanci tengah wengi kanggo dikirim menyang sawah sesuk-esuke arupa sega diwungkus godhong jati. Isine sega 2 punuk dilawuhi sambel goreng tempe, oseng-oseng kangkung lan gereh pethek. Pakaryan iku dilakoni Yuminul saben dina. Sok ngono wae dheweke krasan dadi babune Juragan Karkiat, merga oleh opah murwat. Uga saben dina ora perlu adang ning omah, jalaran sega olehe masak kuwi wis turah-turah. Kari nggawa mulih kanggo mangan anak bojone sing ana ngomah. Beras pususan didang ana dandang tembaga. Adange ing dhuwur pawonan sing digawe saka bata. Dene sugane kayu pete sing gedene sak kentol. Kaya biasane, karo nunggoni adang, Yuminul lungguh dingklik. Wis etuk sak adangan. Yuminul lagi ngentas dandang lan sega sing panas kebul-kebul banjur ditumplek ana tampah. Bubar kuwi segane diiliri ben uwape ilang. Sega sing ngono kuwi dadi awet. Mbok dipangan tekan bengi ora mambu. Nalika Yuminul lembeh ngliri sega, ujug-ujug ana rombongan bocah cebol gumruduk mlebu pawon. Bocah-bocah kuwi padha ote-ote, mung nganggo cawet wernane putih klawu. Bocah-bocah sing sirahe gundul kuwi terus nyedhaki Yuminul karo padha nyadongake tangan. Mangan Yune, mangan Yune, njaluk mangan Inyong njaluk mangan. Sopo bocah-bocah iki? Apa pangon kebo sing ngelih? Ngono pamikire Yuminul. Juragan Karkiat pancen duwe kebo akeh sing andhakane diengon dening bocah-bocah reh-rehane. Yuminul mangkel merga anggone tandang gawe keganggu. Lagi ngliri sega katik segone isih panas, kumebul wis dioyok-oyok. Mengko yen segane wis rada adem. Yuminul ora kabotan menehi mangan. Yuminul njupuk entong gedhe sing kanggo ngaru. Engko dhisit ya cah. Yen rika padha pengin mangan, mengko Nyong wenehi. Engko dhisit ben segane rada adem kiye. Kandhane Yuminul ngarih-arih. Parandene bocah-bocah iku ora sabar. Desek-desek lan nyiweli tangane Yuminul amprih dicidukake sega. Malah ana sing njawili susune barang. Yuminul sing wis sebel dadi saya anyel. Entonge kumlawe gebuki bocah-bocah gundul kuwi. Bocah-bocah iku sambat kelaran, banjur mlayu metu saka pawon. Yuminul ora ngrewes. Dheweke mbacutake ngliri sega ing tampah. Ora let suwe saka lungane bocah-bocah gundul kuwi, Suti karo Wasri teka. Lelorone duwe ayahan mangsak lawuhan kanggo para buruh nandur bawang. Suti lan Wasri teka karo nyangking baskom isi lawuhan. Wong loro kuwi banjur tumandang mangsak ing pawon sijine ing sacedhake kamar mandi.
Dene pawone Yuminul manggon cedhak lumbung pari. Pamriye ben gampang njupuk beras sing dimangsak. Sawise sega lan lawe rada adem, Yuminul, Suti lan Wasri padha mbungkusi nganggo godhong jati. "Gawe pirang bungkus iki Yuminul?" takone Suti. "Ya kaya biasane wae. Diluwihi ora apa-apa, sapa ngerti ana tambahan wong kerja." "Iya yu, kanggo jaga-jaga." "Ning jaba mau isih ana cah angon kebo apa ora yu Suti? Yen durung mangan kon mlebu kene. Dek mau iki wis do mlebu pawon. Ngethek njaluk mangan. Njur tak gebukin tong. Wong pancene segane isih panas." "Sopo yu sing kok karepake kuwi? Ning jaba ora ana sapa-sapa ki?" "Cacah pangon kebo iku mau lho. Mbok menawa lagi keluwen merga durung diingoni juragan Karkiat. Iso uga pancen ngono. Mulane bungkuse sega diluwihi, sapa ngerti bocah-bocah kuwi mara maneh." "Iya Yuminul." Nanging nganti sega cathong diangkut dening Wak Tejo menyang sawah saklebare subuh, bocah-bocah cawetan iku ora mara maneh. Yuminul nembe leyeh-leyeh ing padung ngisore wit waru ngarep omahe nalika Suti karo Wasri teka. Lungguh srok ing jejere. Suti menehi kabar. "Yunul, kowe krungu kabar ora?" "Kabar apa to? Aku kok ora krungu blas." "Mbok Darsi ujug-ujug dek esuk sambat kelaran. Sirahe kaya mentas ditutuki, perentul-merentul. Aku dadi kelingan karo ceritamu mau bengi Yunul." "Apa hubungane ceritaku karo Mbok Darsi? Apa kowe ora tau krungu yen ujare wong akeh Mbok Darsi ngingu tuyul. Mulane njur iso sugih kaya ngono. Mongko saben dinane mung dodolan lombok terasi." "Iya, aku tau krungu bab kuwi. Njur apa hubungane karo aku?" "Jarine yen ngopeni tuyul, njur tuyul kuwi dilarani dening uwong, sing krasa lara dudu tuyule, nanging sing ngingu. Kowe iki dek bengi nggebuki bocah cilik ping pira to yu?" "Embuh ya, ora tak etung. Wong aku anyel, ya tak gebuk bola-bali nganggo entong. Ya endase, ya bokonge." "Tuyule cacahe ana pira yu?" "Yen ora 4 ya 5. Pantes wae yen Mbok Darsi sugih mblegedu wong tuyule akeh." Kaya biasane Yuminul adang lan wengi kuwi wis entuk sakdangan. Dheweke lagi ngangkat sega ing dandang nalika bocah-bocah gundul iku bali maneh. "Yu, yu, njaluk mangane, ngombe yu, njaluk ngombe, njaluk mangane yu." Ucape saur manuk. Yuminul merinding bareng disawang kanthi permadi jebul bocah-bocah gundul kuwi dudu menungsa, nanging makhluk sing rupane nggegirisi, wujude gegilani. Jebule dudu bocah angon kaya sing dikira wingi bengi, nanging bangsane lelembut. Pawakane bogel, sirahe gundul plonthos, cangkeme malang lan pernahe medeni. Yuminul ngoplok. Bocah-bocah kuwi sansaya nyedhaki. Apa arep bales amarga dek wingi digebuki entong? Ngono batine Yuminul. Yuminul arep mlayu, nanging sikile kaku, angel kanggo njangkah. Tujune Wak Tejo dumadakan teka karo nggawa siwur isi banyu panas. Bocah-bocah gundul mau diguyang banyu panas. Sanalika padha pating jlerit karo mlayu gendring. Wak Tejo umak-umik ngrapal mantra, nuli bengok-bengok nggusah tuyul-tuyul mau.
"Minggat to saka kene. Leh, lelembut, aja ganggu bangsane menungsa. Yen ora gelem minggat, tak piloro neh kowe." Yuminul kaget meruhi bocah-bocah sing mlayu sipat kuping iku maklap ilang digedhepake. Esuke Suti karo Wasri menehi kabar anyar ngenani Mbok Darsi. "Yu, kowe rung krungu kabare Mbok Darsi neh?" takone Wasri. "Piye, Sri? Ana apa Mbok Darsi?" "Awake Mbok Darsi mlonyoh kaya mentas kesiram banyu umop." "Sapa sing kandha?" Yuminul kaget. "Yu sipat sing nyambut gawe ing omahe Mbok Darsi." "Terus piye?" "Saiki wis cetha yen Mbok Darsi pancen sing ngingu tuyul." Yuminul jegret. Pujine muga-muga tuyul-tuyul iku ora mara njaluk mangan menyang pawone juragan Karkiat. Sawise kedadian kuwi, tuyul-tuyul mau pancen wis ora wani teka maneh. Apa maneh wengi kuwi Wak Tejo mara saperlu menehi gembolan jimat marang Yuminul. Wak Tejo uga mekas amprih Yuminul ora ngalamun yen pinuju adang, sebab pikiran kothong bisa dadi jalaran tekane lelembut. "Wak, engko sarapanmu tak selehke ning meja ngarep ya," kandhane Yuminul nalika Wak Tejo arep lunga. Wak Tejo ora mangsuli, dheweke bablas nguncluk nembus peteng. Lamat-lamat keprungu jago kluruk sepisanan. Yuminul nyepetake olehe ngliri sega. Esuke Yuminul kaget krungu kabar yen Wak Tejo tinggal donya 2 dina kepungkur. Banjur sapa sing dek bengi mlebu pawon? Githoke Yuminul ujug-ujug mengkorok. Sejatine ana wewadi sing durung kewiyak. Lamun Wak Tejo mono biyene tau dadi bojone Mbok Darsi. Amarga uripe melarat, Mbok Darsi banjur njaluk pegat. Sawise dadi randha, Mbok Darsi bisa sugih. Warta sing sumebar sugihe Mbok Darsi krana ngingu tuyul pesugihan. Cutha.